Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur sugeng pinanggih malih kalian Kaji Basir sing wong pun bangsa RT wong dater ketewer-tewer ngalang-alangnya Pak Sermier kecemplung banyu jelet derek kewer-kewer bos. Sing durung kenal-kenal no, sing durung tepung-tepung no, iki Kaji Basir arke ngirim mesin neng Pamekasan. Jenenge Apipul Masjid, Dusun Gua Timur, RT 005, RW 00, Desa Pangereman, Kecamatan Batu Marmar, Pamekasan Medulo. Yo iki sapa ae sing ora kepengin arep usaha. Ha, paping sing multi blok yo oke. Lah sing iki pemesanan iki paping pres. Ya. Mulai cetakane, cetakan wajib wis tak enek. Cetakan 3 dimensi kirim. Cetakan kotak dikirim. Nanti tak dongakne sing tuku mesin iki lho ya. Tak dongakne calon triliuner. Ora mek trimo miliuner, triliuner ya. Dadi belinya satu kali untungnya selamanya dan akan meraih senyum di hari tua. Percaya kenek ora ora opo-opo ya. Iki kok bunyi berangkat neng Pamekasan Madura ya toh. Jadi iki bobote iki kira-kira sering hampir 2 ton. Jadi barang siapa yang di situ listriknya masih nyamar istilahnya iki, ya iki cukup nang diesel. Sing diesele 24 PK, 24 PK 4 likuran itu bisa untuk paralel 2 mesin juga bisa. Ya. Jadi iki dereke komplit neng kono karek masang ngetel tak langsung bisa untuk kerja. Ya. Jadi langsung iso kenengi kerja, jadi iso tiru alah wis kenengi kerja, Bos. Umpama tarap belajar 1 hari 500 biji mendapatkan 20 sampai 25 meter sudah cukup. Jadi lek kowe kepengin meraih senyum di hari tua, hubungi Indah Jaya, Bos. Ya. Oke. Kalau ndak percaya, jajalan mong tukui barang ora ilang ngalih kon duite sampean pangga utuh. Iya ta? Jadi lek take ular-ular ngene iki, iki yo titik-titik yo ya. Biasane dikake ular-ular, biasane Jawa ula-ula. Jadi ular-ulare arroitalladzi yukadzibu kitin wadhalikalladzi yatumul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Jadi nek kowe pengen ora kelebu dusta agamanya, dusta sulatnya, dusta hajinya, dusta ibadahnya, kelebu wong sing ciloko, wong sing ora peduli karo anak yatim dan ora peduli karo fakir miskin, jadi kowe ben lancar kuyo mene ono sebagian anak yatim, sebagian fakir miskin. Ngono ae ya. Dadi lek kowe kepengin lancar, lek pengen oleh duit kok gone uang ya meneh ana uang, awakmu oleh duit kok mae uang. Ngono kan ya. Wes kira-kira cukup ngono ae minangkani panutup pengatur kula. Kridane ngati ora kuwasa bedah garis sing pasti budidayane manusa ora ana sing bisa ngungkuli kodrate sing kuwasa. Aja lali. Subscribe sampean kabeh tak dongakne sehat to. Lancar kabeh usahane lan urusane. Muga-muga dislametne sedaya keluargane donyane lan akhirate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun. Yeah.